Urang lanjut deui diajar ngalugoh maca lugoh kita beri 100 syam halaman 35. Urang lanjut di tukang ngelatah Al-Imam Syafi'i sop bismillahirrahmanirrahim. Al-Imam Syafi'i sop Imam Syafi'i radhiyallahu muga mikaridho Allah sapa Allah anu saking Syafi'i wa alaihi lan iku tetapi ngatasé mana sok ajumuru utawi jumhur ulama wa ana arjaha lan karep-arepe Lailatul Qadar layaliyal autari iku pirang-pirang wengian pirang-pirang kang ganjil liqaulihi karena pangdauhe Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lapad taharru nemen-nemen sira kabeh Lailatul Qadari ing wengiane Lailatul Qadar wapil witri landing dalam kang ganjil minal usril awakhiri saking 10 pirang-pirang kang akhir min Ramadan saking bulan Ramadan saking bulan Ramadan wapi riwayatin landing dalam sawiji riwayat apalah pada iltamizu nyupri sirakabe haing Lailatul Qadar pil usril awakhiri dalam 10 pirang-pirang kang akhir pitis in ing dalam dina sanga ya bekoina kang kari ya tisin hitungannya berarti 28 jadian be 28 lah au sibin atau pitu ya bekoini kang kari ya sibin hitungannya berarti 27 au khamsin atau 5 ya bekoini ya bekoina kang kari ya khamsin berarti 25 nah. Au salasin atau telu ya bukoena kang kari ieu salas berarti 23 au akhiri lailatin atau akhire wengi wa arja lan utawi leuwih karep-arep au taril usri atau 10 kang ganjil inda Syafi'iyating dalam munggu Imam Syafi'i lailatun iku wengi ihda kang sawiji wa isrina lan 20 wa salasin atau telu wa isrina lan 20 wakilalan ngucapakeun Lailatul Sabin apa wengian pitu wa isrina lan 20 wa qad hakiya lan teman-teman wis ngahikayatakeun wa qad hukiya lan teman-teman wis ngahikayatakeun Ibnu Hajarin sapa Imam Ibnu Hajar bil pati ing dalam patah aksaro ing leuwih akeh min arba'ina saking 40 kaulan apane ucapan sumakola mangka kari-kari ngucap ya Imam Ibnu Hajar warjahalan utawi leuwih karep-arepe arba'ina kulluha tegese sakabeh arba'ina ana iku satuhune Lailatul Qadar pi witrin iku teping dalam tanggal kang ganjil minal usril akhiri saking 10 pirang-pirang kang akhir wa nalan satu Lailatul Qadar tan taqilu iku narima ulah ali ya Lailatul Qadar qala wis ngucapal ulama sapa ulama al hikmatu tawi hikmah bi ikhfa Lailatul Qadari ing dalam nyamarkeun Lailatul Qadar lihasul adarpon yang hasil ali jitihadu apa hati-hati piti masiha ing dalam nyuprihe Lailatul Qadar bi khilafi makalawan perbedaane barang lawainat lamun dentang tuakeun lah kadue Lailatul Qadar Lailatul tasoro apa wengian yak au lailatun apa wengian la iktasoro yakti cindek ya wong alaiha ing atase lailah faidatun dawi ki faidah dzikir dzakarawis nutur badum sapa ulama dobiton ing malanggri Lailatul Qadari kadue wengian Lailatul Qadar alal qauli ing atase kaul bi anna kalam sautawun Lailatul Qadar tantaqilu iku narima ulah ali Lailatul Qadar inna ing satu Lailatul Qadar tu lamu iku den kina waruhi Lailatul Qadar bil yaumil awali kalawan dina kang awal min syahri saking bulan wa nazama halan wis nganadomkeun ieu ba'duhum haing Lailatul Qadar
ya saili he wong kang takon isun ani Lailatul Qadari saking Lailatul Qadar allati fi asri Ramadana kang tetep ing dalem 10 bulan Ramadan al-akhiri kang akhir halas manggon ni Lailatul Qadar paina mangga satune Lailatul Qadar pi mugridatil usri dalam sakehe mupridat ya ing dalam sakehe ijen kang 10 turopu dan kinawurhi min yaumi ibtidai suhuri ing dalam saking dinane kawitan bulan pabil ahadi mangka ing dalam dina sawiji wal arbi'a lan dina papat pal tasiatu mangka utawi dina 28 wa jum'atun lan dina Jumat masalah sumber tanah telu asabiatu iku tanggal 27 wa in bada lan lamun ngawiti Ramadan al khamisa ing dina kang Kamis paya mangkotawi Lailatul Qadar al khamisatu iku 25 Khamis wa in bada lan lamun ngawiti Ramadan bil bisabti kalau dina Sabtu paya mangkotawi Lailatul Qadar asali 1 iku 23 wa in bada lan lamun ngawiti Ramadan al isnaini ing dina Senin paya mangkotawi Lailatul Qadar al hadi iku 21 ada utawi iki dobit ada utawi iki dobit anil supiati saking ulama ahli supi az-zuhadi kang juhud wa yakunulan ana ihya Lailatul Qadari apa nguripakeun Lailatul Qadar bi sholati kutab kelawan salat wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an wa dzikran dzikir wa doa lan ngadua wa ghairi dalika lan saliyane mengkono kabeh min amali saking pirang-pirang amal as-sholihati kang patut itu wallahu alam bissawab.